Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama saya dan ini hawa nih peteng udan lor isuk udan panas ya lor kalau lor udan iki anu lor aku mangke lagi masak lor masak apa lor ki aku masak buncis lor iki buncisnya wis tak godhog iki kacang buncis karo bung rebung iki tak masak masak pedes ngono ya di jangan lodeh di jangan lombok lek biasanya mak sudul ngono ke di kayak lombok utuh nah aku ndak soalnya orang yang seneng lombok utuh lor iki lor oh iya lor iki lor aku ki bingung ki masak iki lo nginean iki lo ki jenenge apa rajungan lor aku ya sekarang masak iki sak mini gede ku ki jenenge cuyu iki sekarang masak saiki iki lor mbiyen ki pernah lor pas neng Semarang dikon beda tinggi nih ki lor tak preteli sak ngenek-ngenekan iki ternyata ki jere sing jere bosku ki anu sing enaki malah sikile iki kan mumpung enek to neng kene ki aku ki nyoba arep masak lor neng pasar di ingir lor bakno sing enak ki ngenekane sutange lho jereke. Biyen tak preteli resik. Ndak ngerti soalnya rung pernah masak ki. Iki tumeneh ya saiki lho lur, ket biyen ning Semarang 20 tahun yang lalu iki. Yo saiki sik arep masak neh iki sing jenenge rajungan alias cuyu. Cuyu laut. Ning kene sik lekas enek lho ngene-ngene iki. Ning desa iki. Nah, mungkin nek ning daerah kalian, ning daerah jenengan-jenengan ki wis akeh paling lek ning kene lagi iki. Jadi bingung lek masak apa iki mis dimasak piye. Sik tutorial ndelok YouTube lur nggo lur. Sing wis fase iki lho lur masakan iki. Buncis. Karo rebung, rebunge sik tak godhog lur. Ngene terus tengko dikai kresek urang. Kresek urang ki ebi. Ya lur ya, tunggu lek kumasak lur sik are marut kambil iki. Tak lanjut mas marut kambil. Akhirnya lor lek mau kambil sampai tinggal nyepak nih bumbunya ya lor kambil sampai lek meresik terus baru lor nyepak nih bumbunya. Yang bu, di cek,
Iku lho ya, masak opo aku wis pisan iki. Mata apa ya? Durimu lho ya. Jadi dia lho. Masak apa ya? Wah, kental kaya ngono kae lho. Wes sambung lho ya. Merah. Lha iki lha iki sambung ya. Asam manis. Lor, iki bumbune jangan mang, jangan gong karo goncis. Dikasih daun salam karo laos. Aku ganti kata ya. Dulek sih ya. Ya bu. Tapi ubah lor, kita ubah karek mulak. Iya. Dan akhirnya lor sampai aku ngulek. Jane sih enak blender kae. Cuman aku demenku lek masak iku tak ulek. Ini. Dan lombok dek. Ada habis. Ini kayak salam laos ebi. Ditumis dulu sampai harum. Laos itu. Dilapin gitu dong. Daun salam dicuci dulu. Thank you.
Lur, akhirnya toh wis dadi sak panci. Tinggal tunggu umep, kasih Royco sama santannya. Di santen iki kanil iki sing kental engko terakhir lek wis umep. Iki umep dibumboni wis anu terus iki diplongne, tunggu lagi sampai umep. Tapi sik bingung lur iki. Sing sik bingung arep masak iki, arep masak piye iki engko sik arep buka YouTube sik tutorial masak rajungan atau kepiting. Soalnya ya lagi iki lulur ya dimaklumi ae. Wong desa marek iki. Eneke age dadi bingung. Wes akhirnya kepitingnya tak bumbu asam manis pedas ya lur. Ngono wes. Tinggal nunggu matangnya. Oke ya lor, ngonai ojo lali ikuti terus channelku, channelnya Sutini Neng. Ada kurang lebihnya, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.